Lapor ini. Jantuman. Oke ya. Gak? Oh, njukuk rokok ora bayar. Tuku pulsa kerupuk. Katen andi kon? Aku utang 500.000 akeh, tak bayar lek wis. Sing wingi ku lho, sauren sik. Kok tetap bane becak lho salah. Yo alah, opo iki sing diarani tresno jalaran saka Sugiono? Ditinggal kerja golek iwak nang Hongkong malah tumpak-tumpakan together karo sing liya. Wobol tenan, ancen susah lek wis urusan manuk. Jaluk. Novi, diet ngono lho. Wingi awakmu wis luwemu bunder koyo tangki Pertamina jek gak kapok-kapok ae mangan akeh. Wis ta lah. Demek-demek mari ngising ora cawe. Manda, ayo. Tulinan opo iku ayo. Cuk, gitu. Wah, Gus, malah didilat dicelup-celup. Ilarmu badek iku lho. Wis mari jilate biji temu manuk murid nang kabeh ta. Oke, kosek. Tuman. Ceng koceng. Ceng koceng. Ye, umure kocenge saiki garek 5 jam, guys. Ndang disebul akeh, Ceng. Sebelum Ceng, ndang Ceng, akeh ta? Walah, Ceng. Raine merengut ae gak duwe harapan hidup. Lo, ditinggal kerja nang Jepang, soro-soro. Jan, babonan saiki gak kena ditinggal dilu wis moro pengen iwak manuk. Wamak kon niku. Manuke dikondisikan. Ngalih yo, wis pegatane, Dik. Halo dulur-dulur, lah iki para kucing sedang belajar mengising dengan benar bersama, guys. Sampai nyemplung kloset. Maklum, guys, kucingnya sik magang, sik belajar. Alah ngono tirok-tirok kopi pasta. Diduga mata picek rabon ayam, si Manda nekat mencolot menuju dunia lain, tapi sayang dasnya benjut ketatap koco. Rijal, balik no HP nih tante lah. Kata digawe nelpon pacare iku lho. Loh, malah dicemplono kono. Wes, HP ini mambu telek. 2020 Nopi lagi diet, guys. Kepingin langsing bagaikan Lisa Blackpink. Yo, awak empuk eram goling sik cek kesel. Walah susu. Wes ngono terus sampai Sasuke melok Avenger pancet gak mlebu-mlebu omah kon. Lho. Jerapai opo iki, guys? Cuk. Duh, kaget aku. Kon iki dolinan opo sih sing genah ta? Kurang ajar. Foto aibku dipasang. Lo, antri rek. Waduh, tombok-tombok babone error kok. Iki pisan. Lareno wis sak jam awakmu iku. Waduh, kucingku pinter rek, iso main dhewe rek. Gak rugi lek ngelesno nang ruang kucing, tambah pinter mancing ae. Ayo sesuk nang berantas golek mujair. Ceng, jukukno dompet ibu nang dhuwur meja, Ceng. Alah iki muales seram lho. Kentaki. Dah anyi-anyi mangan kerupuk ae wis. Lah iki ceritane si Rijal lagi belajar dadi menungso muluk cemot-cemot. Wis drijine ndak, sikile mari midak telek, molok meneh, jan gurih tenan kok. Diamput lagi mantap-mantap, malah ono suarane bakul mendol bulat. Mompong ibu wis turu tak dolen lah, kepengin ketemu Novi. Ih, lawange abot eram sih. Cuk. Rame ae. Ayo. Surati manukmu kapok kon kok. Ayo gulo ta. Lo, Ceng. Kon iku lho. Gantian ta lah, Ceng. Admin yo pengen. Kon iku lho. Aja nakal-nakal ta lah, raimu iku lho. Gak duwe irung. Halo dulur-dulur, selamat bermalam minggu. Nah, ini ceritanya Manda karo Aulia lagi nyolong voucher paketan, guys. Tanggal tuwek lagi butuh streaming YouTube karo VCN mbek gendaan. Lah nyolong paketan ojo tanggung-tanggung menisan sing kuotane 100 giga cek towo. Yanto, aja maksa-maksa Cindy mantap-mantap ta lah. Cindy gak gelem iku lho. Soale awakmu mabuk penguk, ambukmu iku lho gak enak. Lho, Yanto. Tiga nani angel.
Waduh dindal ibu masak tempe penyet langsung semangat. Weh alon-alon wes ah. Merongos sosoran niku pager. Jihan, saiki diet rek. Tahun baru kepingin kuru leren mangan Whiskas, ganti mangan suket koyok wedhus saiki guys. Si Jihan kepingin langsing bagaikan bodinya Lisa Blackpink. Koyok vegetarian menerapkan 4 senep 5 modaro. Mangan sing akeh Jihan cek lancar ngisinge. Grek. Cuk. Aku wayahe sarapan ora digawekno. Ora ngerti wong luwe ya. Goblok. Novi, lapo delok-delok? Irungmu biasa ae ta lah. Bolongane gede ram. Lagi si kucing lagi dulinan cecek, guys. Lo malah pencaan. Ah, lagi lapo saya melok-melok. Kenal enggak ngesro yo? Gak usah sok kenal, mu anuk cewang ngesro tak puangan lo kon kok. Dompet budak. Ayo, ayo. Nyolong iwak ayo. Oh, jangan gak berperiku kucingan. Bendino tak pakani iwak keropok sik kurang ae. Ini tak gorenge. Loh, ceng. Kok tak goreng pisan lo salah-salah. Manda, sirahe mbako aja dijilat-jilat iku butuh permen apen label iku lho. Jihan, memet aja dikeplak-keplaki mesakno iku lho. Engko error. Koplaki terus garai bodoh lho. Ngawur. Jan. Ayo. Jihan, dibaleni mana? Oh. Halo dulur-dulur, Dabing Jawa official lah. Iki dino Minggu nang waduk lagi menggolek iwak bersama kucing tercinta, guys. Lho, mencolot ngawur dipangan anaconda lho kon kok. Ayo, wes belajar nek cetekan ae, cek gak kedelep sik cilik awakmu soalé. Terus. Iye, pinter. Jan jos kucing oren ancen. Ya wes mentas. Ndang atus ya gak mambu kali. Wah, nek ndukur lemari ono Whiskas, tak jukuki lah. Tolong. Kuku kecantol tolong. Diampet kucing goblok. Cengmet misbar Rijal joko daging teko pawon ya iku ya. Wah kate dimasak rawon malah kok joko tuman. Nyusu terus. No filmune rek, wetenge ginjur-ginjur koyo Nutrijel. Gemes aku. Mari ki digoreng ae digawe kucing nugget. Lho. Lapo, Cing? Wis. Es terus. Malah watuk pilek ah. Duh. Cing rukun ya Cing karo Bambang lho Cing. Ayo. Wah, pemerkosaan. Dinda, tangi ya wis magrib iku lho. Senengane turu ae males seram lho. Pantes jomblo terus gak rabi-rabi. Lagi mengondo boneka, guys. Admin pilih sing iki ae lucu soalnya. Lho. Cing, tak kira boneka awakmu, Cing. Gak kerasa wis dino Minggu ae rek, sesuk ya wis Senin, wayahe berlibur iki. Nah, iki admin bersama kucing oren lagi holiday ning pantai, guys. Vi, hati-hati kok kayaknya dipangan iwak paus oleh ora iso renang. Lho. Weh, pinter renang tibakno. Kan iku kucing apa penguin? Lah, iki pacare admin lagi gemes, guys. Nyebul-nyebuli kupinge kucing cek kopoke metu alon-alon. Lho. Ceng. Walah, modus kok niku. Aku yo pengen. Ayo, mijeti apa iku ayo. Wah, aku ketriayan tahun wingi sampai saiki lho ora iso nek isor-isor sik diamput, ora modun-modun. Iki eskalatore rusak paling. Gak apa-apa wis sing penting yakin mlaku terus. Ayo Novi nyokoti apa iku geragas era mau cakoti godhonge koyo wedhus ora omong kowe iku. Tandurane ibu paling rusak kabeh iku lho. Wis mabuk. Ngawur sih. Klenger godhonge ke atas mau gawe lalapan. Tolong bolongan irungmu dikondisikan ombone koyo bolongane sumur. Raimu iku lho. Sepesek irung karo opelmu kok padha gedene sih. Cuk, rame ae. Lho, ngegas. Wah, ra ngurus. Dik, aku mulai. Loh, Dik. Malah jilat-jilatan karo kucing liya. Aduh. Walah jancuk, mbok wis ora mikir aku. Tidak, kok batang jadi sabar-sabar ta lah. Jan puas tiok. Sopo lho sing nguruki kaya ngono iku lho, saiki dibaleni maneh. Ih. Kok tak jagelut lho salah-salah. Loh, tak kandakno ibu jadi dicoret jenengmu teko kakak. Jangan kalera mau rusak kabel mau sempar-sempar. Wis piring, gelas, botol obat-obatan, HP-ne ibu. Mau ceblokno kabeh. Ayo, boleh apa meneh? Dipecahno meneh.
Para warga, para netizen, antri aja rebutan stoke akeh tenang ae. Pokok njoko siji-siji, iku ana sing njoko telu iku. Mang wis njoko saiki njoko eneng gragas kok. Kon kok kaken mangan obesitas kok salah-salah. Wis saiki njoko biji-bijian, gawe cemilane. Ini namanya iwak kemu, guys. Setiap hari kamu muntuk kayak cangkemnya orang gibah. Lo wis isuk dina Minggu, wayahe CFD iki, guys. Tak minggat lewat cendela. Jamput kecemplung nek begini Batem. Terus kabeh akuarium goblok. Ayo waktunya tangi gerak jalan pagi, mlaku nang alun-alun golek rondo anak siji wis angguling turumu miring terus ae. Kaos kakian Gus tak kandhani, saiki hawane adem Gus. Malah digawe tinju-tinju. Wis ta lah digawe ae. Ya iki sing jenenge fitnah nek dunia perkocingan, guys. Ote-ote buntute kanca sing dikampleng bojone dhewe. Aja ditiru lho, guys, ora ilok. Ayo Gus, iki lo es krim. Mama, enak-enak lho. Ya apa rasane? Enak toh? Ya iki guys carane nenangno kucing sing ngamuk, guys. Padha karo arek wedok, lek gendakanmu purik, cukup dikai es krim karo dhuwit sak kepok engko lak meneng. Nafi. Ya apa suwe gak kepethuk Novi. Nafi, ayo rene Novi, aja isin-isin. Lho. Lho. Lah kok malah gendut kono? Wah, iki idola kakan mangan sate wedhus sih. Iya gak, Pi? Pi, Novi. Meneng ae. Ditakoni Om Wala kok. Lho. Kok niku apa lho? Nyanyi. Ari, manuke ketok porno. Tolong dikondisikan. Loh. Harusnya aku yang di sana, kucing bangsat. Ya iki sing jenenge cinta sejati orang memandang spesies. Disun pipi kiwotongan gawe tombok kangen. Disayang-sayang terus sampai ayam goreng memisahkan. Terus dipangan. Enak tenan. Banyak anak, banyak rezeki. Anak kucingnya wake semburat koyo entung. Dadi isuk lek awakmu duwe anak aja akeh-akeh koyo ngene lho, Lur. Mengkurep. Age asu ora melok gawe melok nyusu. Dah iki salah asuhan tenan kok. Mbok enak ndi lho? Katemu enggak gak iso longgo. Sik le sabar le. Mak nyusu. Sik ta lah antri sik. Sik lodeng iku lho. Aduh, kebelet ngising. Pengen gua telek sak kenangan-kenangan nih.